Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah. La hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para kiai, para masyayikh sedaya ingkang kula hormati. Alhamdulillah kula kali panjenengan tasih saged kepanggih malih. Andar muga kepanggihan kula saha panjenengan sedaya mbeto manfaat idini wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Ingkang kepengker kula kali panjenengan sampun dipun aturake bahwa wirid itu adalah Allah yang menuntut untuk diri kita. Tapi kalau warid itu adalah kita yang menuntut kepada Allah. Yakni, mongko kita terusaken niki nomor 86. Yakni ngersakaken sapa musannif annal wirda ing sak temene wirid, huwa iku utawi wirid haqullahi iku hake Gusti Allah. Mingka saking sira. Wal waridu utawi barang kang tumeka, nggih kaya keterangan sing wingi niku sing dikarepaken warid. Wa iku utawi warid hakuka iku hake sira minhu saking Allah. Wa qiyamuka utawi oleh sira jumenengi bi hukukihi kelawan pira-pira hake Allah alaika ing atase sira aula iku luwih utama wa alyaku lan luwih pantes bil ubudiyati kelawan ibadah, kelawan sifate ibadah utawa kelawan sifate dadi kaula sing dikuduaken ibadah. Min talabika ketimbang saking oleh sira nupri hudzuzaka ing pira-pira bagian sira wa wukufaka lan ing jumenengi sira ma'aha sartane hudzuz. Dadi dawuh niki musannif sing dikarepaken kelawan dawuh alwirdu huwa talibuhu minka wal wariduhu anta tatlubuhu minhu wa aina ma huwa talibuhu minka mimma huwa matlabuka minhu mimma huwa matlabuka minhu. Niku sing dikarepaken nggih menika wirid itu adalah haknya Allah yang dituntut dari kita. Tapi kalau warid itu adalah hak kita yang dituntut dari Allah. Matan. Dadi wa qiyamuka bi huquqihi alaika aula wa alyaku bil ubudiyati min talabika hudzudaka wa wuqufaka ma'aha. Kula ambek panjenengan mendel menetapi hak-haknya Allah, melakukan hak-haknya Allah yaitu berupa ibadah yang diwajibkan kepada kita, berupa amal-amal yang baik yang diperintahkan oleh Allah dumateng kita niku luwih utama lan luwih pantes kangge menungso yang menyandang sifat kaula yang diharuskan untuk beribadah dateng ngarsane Gusti Allah ketimbang nuntut bagian mawon. Dadi ojo mek njaluk bagian tok. Jare kula, jare ning kitab Hikam niku sing apik menungso niku wis ibadah ngoten. Ojo sampean niku dadi menungso sing ibadah. Aku lek ibadah kate oleh apa? Tunggale dukung mendukung niku. Wong sing mendukung lillahi ta'ala karo mendukung krono-krono niku apian sing lillahi ta'ala. Lek sing mendukung lillahi ta'ala pokok ndukung pun. Dadi ndak dadi ya wis, mari dadi tidak ingin mengharapkan apa-apa. Tapi lek tiang sing dukung niku mboten lillahi ta'ala, setelah yang didukung ini jadi, wah niki wis nguber terus sampai oleh bagian. Lah kula ambek sampean niki melakukan perintahnya Allah bukan karena ingin apa-apa. Mboten krana ingin balasan saking Gusti Allah, wis pokoke ibadah ngoten mawon. Lek kula ambek sampean mboten mengharapkan apa-apa dari Gusti Allah, maka kita melakukannya dengan sangat semangat sekali. Sekalipun kita tidak merasa mendapat apa-apa atau kita merasa tidak mendapat apa-apa, sing penting apa yang dituntut oleh Allah dari diri kita itu kita lakukan. Lek ndak ono hasile, ndak nglakoni perintahe. Lek ono hasile baru katene nglakoni niku mboten angsal. Ono utawa ndak hasile panjenengan tetep kudu nglakoni. Wonten utawa mboten hasile tetep panjenengan harus melakukan segala-galanya. Niku sing jenenge wong apik. Wa ata lan nekaaken sapa al musannifu kiai musannif. Bidzalika kelawan mengkono-mengkono dawuh annal wirda huwa haqqullah wal warid huwa haqquka minhu irsyadan krana nuduhaken lil muridina maring pira-pira wong kang ngarepaken bagus alladzina yatashawwafuna kang padha bronto sapa alladzina ilal waridati maring pira-pira barang kang warid wa yatrukuna lan padha ninggal sapa alladzina al aurada ing pira-pira wirid wa yastahkiruna lan padha milang-milang ino sapa alladzina ha ing waridat ha ing aurat wadzalika utawi mengkono-mengkono wadzalika utawi mengkono-mengkono alwaridu wadzalika utawi mengkono-mengkono tasawuf ilal waridat ma'atarkil aurat wastihqariha wadzalika utawi mengkono-mengkono tasawuful waridat wa tarkil aurat wastihqariha iku minal jahli setengah saking kebuduan bisamaratiha kelawan piro-piro uwoe alwaridat kelawan piro-piro uwoe aurat walidzalan krono mengkono-mengkono minal jahli lam yatruk ora ninggal sopo al arifuna piro-piro wong kang makrifat kelawan Allah auradahum ing piro-piro wiritane arifun ma'atamakunihim serta istiqomahe arifun fi ahwalihim ing dalem pira-pira tingkai arifun aktara kelawan luwih akeh minal muridina ketimbang saking pira-pira wong kang ngarepaken bagus maring Allah. Dadi Kiai Musannif mendatangkan ibarat al wirdu huwa haqqullahi minka wal waridu huwa haqquka minhu ila akhirih niku tujuane menunjukkan, memberi petunjuk kepada orang-orang yang menghendaki kebaikan, yang mereka itu menginginkan waridat saja, kepingin oleh peparing saking Gusti Allah, kepingin oleh nikmat saking Gusti Allah, tapi awake ndak gelem nglakoni wiritan. Nglakoni wiritane dientengno. Gampangane niku menungsoe namung seneng ngarep-ngarep bayaran lan ngarep-ngarep mundake bayaran tanpa menyadari, tanpa melakukan sesuatu yang berkaitan dengan wirid dan ibadah datang Gusti Allah. Ngarepno bayaran ndak ngapiki nyambut gawene, kinerjane kacar-kacir. Ngoten lho. Lho wong sing ngarep-ngarep waridat lan meninggalkan beberapa wiritan beserta menganggap enteng itu termasuk wong sing bodoh kelawan piro-piro uwoe aurat. Ndak ngerti kalau buahnya aurat itu sangat besar sekali. Nah, kalau orang itu sudah mengerti buahnya aurat itu sangat besar sekali, maka orang itu nggak akan meninggalkan aurat, nggak akan meninggalkan wiritan-wiritan, nggak bakal ninggalno ibadah. Mek krono ngarep-ngarep, mboten katik ngarep-ngarep, wis pokoke ibadah ngoten mawon. Maka dari itulah, karena orang yang mengharapkan datangnya waridat tanpa melakukan aurat itu termasuk kebodohan, maka orang yang makrifat dengan Allah sama sekali tidak meninggalkan amal-amal kebaikan datang Allah Subhanahu wa ta'ala. Istiqomah mereka itu, istiqomah. Orang al-arifun itu istiqomah dalam melakukan kebaikan jauh melebihi orang-orang yang hanya hendak melakukan kebaikan. Jadi al-arifun itu melakukan kebaikan, tidak pernah meninggalkan, istiqomahnya jauh di atas para al-muridin. Bapak-bapak, ibu-ibu, konco-konco sedaya ingkang kawula hormati. Malah wonten dawuh, dawuhne ngeten. Wal mu'minu al mu'minu man yutalibu nafsahu li rabbihi wala yutalibu rabbahu li nafsihi. Sing dikarepno wong mukmin itu adalah orang yang selalu menuntut pekerjaan pribadinya, orang yang selalu menuntut keinginan, orang yang selalu menuntut pribadinya untuk beribadah kepada Allah, bukan orang yang menuntut Allah Subhanahu wa ta'ala untuk memberi sesuatu yang bermanfaat pada dirinya. Niku jenenge wong mukmin. Wong mukmin niku ngoten. Jadi menuntut dirinya sendiri untuk beribadah kepada Allah, bukan menuntut Allah untuk memberi manfaat kepada dirinya. Bapak-bapak, ibu-ibu engkang kawula hormati. Jadi lek kula ambek sampean niki mek ibadah nang Gusti Allah krana ana pengarep-ngarepane, maka ketika pengarep-ngarepe niku mboten hasil, maka ibadahnya kendu. Ngoten. Lan lek wis kendu, waduh, bahaya kula niki. Kula ambek sampean berarti ngakat kecacat nang Gusti Allah. Ngelakoni barang sing nyacataken hubungan kita dhateng ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Makane fala tuhmilu syai'an minat ta'at wala tastaghnau 'anil auradi bil waridat. Ojo sampai jarene Ki Musab niki kula ambek sampean ninggalaken sedikit saja daripada beberapa ibadah. Ojo sampai ninggalno setitik wae saking ketaatan. Lan ojo milang-milang sugi saking wiritan krana awake wis oleh warid saking ngarsane Gusti Allah. Ojo bangga krana sampean wis ibadahe wis cukup, wis ahli poso akhire bangga, ahli apik akhire bangga, krana wis sugih akhire bangga, krana wis ahli wiritan bangga. Ojo bangga, tetap saja kita lakukan. La tardau li anfusikum bima radiya bihil mutta'una min jaryil haqaiqi ala alsinatihim. Jangan kamu bangga untuk dirimu seperti bangga-bangganya orang yang telah mengaku melaksanakan beberapa hakikat pada lesannya. Padahal nur-nur hakikat tidak pernah ada dalam hatinya. Ketoke dadi wong apik, ketoke dimulyakno wong, tapi ibadahe dhewe koter. Ojo sampai kula kali panjenengan menjadi orang yang seperti ini. Kira-kira kula ambek sampean ya zahire ketok apik, batine ya luwih apik maneh. Ngoten lho. Napa perlune kok iso ngoten? Nggih, sebab Allah niku bakal maringi pira-pira nure ati. Kula ambek sampean niki akan padang atine. Lek wis padang akan mengetahui sesuatu yang belum terjadi dan mengetahui beberapa barang gaib. Mengetahui beberapa barang gaib itu sengaja dititipkan oleh Allah fi asnafit ta'at. Nanti gampangane niku lek kepingin hebat ya kudu hebat ibadahe. Lek kepingin dadi wong apik ibadahe kudu banter. Lek kepingin dadi wong sing mulya ya ibadahe kudu banter. Lek atine kepingin padang ya kudu ibadahe banter. Ngoten. Sebab enur-enur sorot utawa padange ati niku adalah sesuatu yang dititipkan oleh Allah di dalam asnafit ta'at, di dalam beberapa modelnya ketaatan. Monggo kita terusaken. Nah, niki wonten dawuh terkait dengan yang tadi. Ki Musonib nerusaken dawuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wurudul imdadi minallahi ta'ala ala abdihi. Wurudul imdadi utawi tumekane pitulung minallahi ta'ala saking ngersane Gusti Allah ta'ala ala abdihi ing atase kaulane Allah iku bi asabil isti'dadi kelawan milang-milang cawis-cawise menungso iku mang, kelawan milang-milang persiapane, ai bi hasabi isti'dadil abdi tegese kelawan milang-milang cawis-cawisene menungso bitathiri qalbihi kelawan nyucikaken ing atine abet wa mulazamatihi lan oleh netepi abet liwurudi liwirdihi maring wiritane abet. Dadi tekone keistimewaan yang diberikan oleh Allah kepada manusia itu bihasabil isti'dad, sesuai dengan persiapannya. Nek persiapane bagus yo oleh bagus. Nek persiapane kotor yo oleh kotor cah. Wah, dik mriko wonten tiyang ndak pati ngaji tapi ngadakno pengajian keramat. Lah, iki jenenge wiritane mapan. Lek mboten wiritane awake ya wiritane wong tuane. Lek duduk wiritane awake ya wiritane mbahe. Lek duduk wiritane mbahe ya wiritane buyute, dan seterusnya, seterusnya, seterusnya. Terus tidak pernah berhenti. Lek golongane wong kaya kula sampean ngene, kabele kabel cilik, kate digawe damar merkuri, ya ndak murup damare. Lek kabele kabel gede, wah ojo sampai digawe merkuri. Masih digawe nang kulkas, bagus. Masih digawe nang nopo mawon, Nyetrika, digawe nyerkel, digawe masrah mesin kuat krana kabele mapan. Lho sing susah niku lek kabele cilik-cilik. Nah niki. Ndak mapan dadine kabele lek cilik-cilik. Akhire nang damar ya cukup paling 5 watt. Mboten saged. Lek mboten setrum gede, montore gede, akhirnya ya kudu gede. Tapi itu hanya sekedar istilah saja nggih. Jadi menungso niku nang Allah dikei keistimewaan itu bihasabil istiqdad. Melihat persiapane. Sak piro persiapane awake. Sak piro kesele awake kangge agama, seperti itu pula Allah akan memberikan pertolongan kepada orang itu. Lek awake nang mikir agama ndak patek nemen, ya Allah ndak patek nemen ngekei pertolongan. Nek kiai ndak katik nyambut gawe, donyane akeh, ditiru nang kula ambek sampean. Ya ndak iso. Wong kula ambek sampean iki golongane wong carpet-carpet. Golongane wong ya wis wong biasa lah. Ndak kena ditiru lek ndak nyambut gawe yo. Jare tiyang sakniki ndak ngukus tumange, ndak ngukus pawone. Napa oh? Istiqdate nang Gusti Allah kurang. Tapi lek istiqdate nang Allah niku mapan. Wah, kepengin nopo ae ndak kira ndak ketekan, mesti ketekane. Insyaallah akan hasil. Pokok sing penting istiqdate mapan, oleh mapan. Lek istiqdate reme, ya oleh remek kabeh. Ngoten tok. Mboten ewet. Delok teko istiqdad, delok teko persiapane dhewe-dhewe. Apa maksud istiqdad? Atine diberseni. Carane berseni ati apa? Nglakoni wiritan. Apa wiritan niku? Al a'malus sholihat. Amal-amal baik itu yang dilakukan. Jadi manusia semakin banyak melakukan amal-amal soleh, maka dia makin banyak pulalah persiapannya. Kalau persiapannya banyak, maka bantuan yang turun saking ngarsane Gusti Allah juga sangat besar sekali. Walidzalan krono mengkono-mengkono wurudul imdad bihasabil isti'dad, kila den ucapaken tahhir qalbaka minal aghyar namlu'hu bil ma'arifi wal asrar. Tahhir bersekaken sira qalbaka ing atine sira minal aghyari saking pira-pira liyane Allah. Namlu'hu diwaca jazm mawon. Namlu'hu mongko ngebeki ingsun ing qalbak bil ma'arifi kelawan pira-pira makrifat wal asrori lan pira-pira rahasia. Sucenono atimu, ojo njaluk apa-apa. Lek wis atimu suci saking aghyar, lek wis atimu bersih ndak tola-tole nang menungso, namluhu bil ma'arifi wal asror, maka nang Allah sampean akan banyak diberi pengetahuan apa-apa. Ngomong tas-tes kaya ana sing nonton cangkeme niku mergo atine bersih. Karena Allah sudah ada di dalam lisannya. Nggak mungkin orang yang hatinya bersih itu ngomong ndak enak. Ndak kadek direken-reken, Allah sing lakono cangkeme wis alus. Dirungokno wong niku nang ati adem, dirungaken tiyang niku nang ati seger, dirungokno wong nang ati niku penak. Napa? Oh, krana Allah sampunan yang membantu dan Allah yang memenuhi beberapa kemakrifatan. Orang mendengarkan pembicaraannya akan terkagum-kagum, wong delok ilmune akan tertegun-tegun krana atine wis bersih. Lek atine bersih dikebeki beberapa makrifat saking ngarsane Gusti Allah, jarine arek sakniki anduweni ilmu laduni. Ojo moro-moro ngarep duwe ilmu laduni tapi awake ndak tau nglakoni apa-apa. Ojo ngarep-ngarep ilmu laduni tapi awake ndak tau ngreken wong. Ibadahe ndak ditepakno, gayae tok sing direken. Nuwun sewu, ngendelno polahe awake sing kiai, ngendelno polahe awake sing bunyai, ibadahe nang Gusti Allah ndak banter. Lho, sing wedi nang kiai, sing wedi nang bunyai ku santrine dhewe tok. Lek duduk santrine ndak kira wedi, yo ndak kira sungkan, ndak kira ngekeki apa-apa. Niku padha menungsone. Apa maneng Gusti Allah sing kula ambek sampean dengan titel apapun dan jabatan apapun tidak pernah sedetik pun kita tidak membutuhkan bantuan saking ngarsane Gusti Allah. Niku kula ambek sampean. Sak pira mawon hebate wis, pasti kula ambek sampean iki sik butuh nang bantuane Gusti Allah. Dadi sing iso ndadekno ati ki jembar, Pengetahuannya lebar, dia akan mengetahui segala siri-siri, akan mengetahui segala rahasia orang yang datang nang awake niku ngerti kabeh. Oh, arek iki tambeng. Paham dek atine wong niku, lek atine bersih, Pak. Ana wong teko nang omahe, wong niku ahli nyolongan, tahu lek atine bersih. Lho, kok iso ngerti? Nggih. Sing ngekeki pengertian niku Gusti Allah. Ana bandar togel nang omahe, weruh lek arek niku bandar togel. Ana wong ahli tukaran teko nang omahe, ngerti lek wong niku ahli tukaran. Lho, ngerti kaya ngeten niki atine kudu bersih. Lek wis atine bersih, saged namlu'u bil ma'arifi wal asror. Dikei beberapa pengetahuan yang sangat banyak sekali oleh Allah Subhanahu wa taala. Dikei pengetahuan yang melebihi dari orang-orang yang biasa krono dhek niku kesele di dalam memperjuangkan agama Allah, sangat amal-amal soleh yang dia lakukan melebihi kita orang biasa. Dadi hatine ya bersih, omongane ya enak, semua sesuatu yang dibicarakan itu koyok-koyok duduk kontrolane dhewe, tetapi kontrolan saking ngarsane Gusti Allah. Krono atine wis bersih. Dadi falwaridu mongko utawi barang kang tumeka tabiun iku kang manut lil wirdi maring wiritane. Kaifan apane carane, apane sifate, wa kamman lan itungane, wa dawaman lan langgenge. Dadi lek kula ambek sampean wiritane istiqomah, peparinge Gusti Allah nggih istiqomah. Lek wiritane nang Gusti Allah titik, peparinge Gusti Allah iya titik. Lek wiritane iku akeh, peparinge Gusti Allah nggih akeh. Ngoten. Dadi sempurna lan botene atine menungso. Apik lan eleke atine menungso, pinter lan botene atine menungso itu tergantung pada wiritannya, dengan caranya, dengan hitungannya dan istiqomahnya. Fa in kanal wirdu mongko lamun ana apa wiritan ana iku kamilan kang sampurna bi an bariza kelawan yen to pertelo apa wirid, lawan yen to metu apa wirid min qalbin saking ati sofin kang bening kang bersih, kana mongko ana alwaridu apa barang kang tumeka iku mislahu madani ing wirid, au nakison utawa iku kang kurang apa wirid, kana mongko ana apa warid iku mislahu umpamane nakis madani ing nakis. Wa ing kana lamun ana apa wirid kathiron iku kang akeh, kana mongko ana apa warid alwaridu barang kang tumeka kathiron iku kang akeh. Dadi lek amal ibadah kula ambek sampean niki akeh, peparinge Gusti Allah ya ketok akeh. Lek wong ibadahe mapan, besok swargane ya mapan. Lek wong ibadahe niku enteng, swargane ya enteng. Ngoten. Dadi jangan mengharapkan orang yang hanya sholat hajatnya mek rong rakaat katene memperoleh swarga seperti yang dilakukan oleh para sahabat. Wong sing sembayangi sak wengi-wengi, wong sing sholat tahajud sak wengi-wengi, ya ndak padha karo swarga kula sampean. Nah kok ngoten nggih? Kula mek sampean niku lek sembayang rong rakaat lek kadang-kadang ndak sembayang bengi turu tok. Ya nuwun sewu, kok cara mlebu nang swarga ngoten ya mlebu. Tapi ana nek pinggir-pinggire tok, ndak patek mlebu menjero ngoten. Mboten ketok nang jero-jerone swarga, ya ketok nang sing elek-elek tok. Bab wurudul imdad bihasabil istiqdad. Lek wiritane niku sempurna, ya swargane sempurna. Warid saking Gusti Allah ya sempurna. Wis sampean delok pun kiai-kiai niku gampangane ngoten. Kiai niku masih ndak patek ketok nyambut gawene, rezekine barokah. Akeh-akeh sugih-sugih kiai niku. Golongane wong rehe-rehe kaya awak-awakan ngeten lho, Bu. Nek ndak nyambut gawe wangil, itu namanya warid saking ngarsane Gusti Allah, tergantung apa katanya baik dan jeleknya wirid. Banyak dan sedikitnya wirid, besar dan sedikitnya wirid itu dapat menjadi kunci juga besar dan kecilnya warid barang sing tumeka. Wa illa fa bihasabihi. Lamun ora kathir ya fa bihasabi mongko kelawan milang-milang wirite apa cari wirite pun. Wa yu'tabaru dzalika. Lan den wilang-wilang apa dzalika mengkono-mengkono misliyah. Pepadane niku. Lek wiride cilik, warite ya cilik. Lek wiride gedhe, warite ya gedhe. Ngoten niku diwilang-wilang bimajmu'il umri kelawan prosentasene umur. Sampean umure nang Allah dikai pirang tahun? 50. Oh, nggih. Iki carane memprosentase akeh sethithike ganjarane menungso niku dilihat. Zaid umur 50, Umar umur 50. Tapi Zaid niku ngaji mulai sik cilik sampai tuwek. Lah ono Zaid ngaji niku mulai cilik sampai umur 10. Yo ndak padha. Lain-lain prosentasene. Padha karo tiyang dagang ngoten. Lek nyemplungno saham lebih banyak, maka labanya juga lebih banyak. Tapi lek nyemplungno saham sedikit, maka labanya juga sedikit. Ngoten. Apa jare modalnya? Apa jare kelakuane? Walidza lan krana mengkene-mengkene iktibar kana ono apa ahabbul amali luwih nyenengakene amal ilallahi maring Gusti Allah adwamahu iku luwih langgenge amal wa in qalla senajan titik apa amal. Mila saking niku amal sing paling nyenengno nang Gusti Allah itu adalah amal yang lebih istiqomah, amal yang lebih bertahan sekalipun sedikit. Ono tiang niku biasa sembayang duha saben dina, ndak akeh-akeh petang rakaat, bendina petang rakaat, saben dina petang rakaat. Niki sik luwih apik ketimbang tiang sing sembayang duha 12 rakaat tapi mek 3 dina. Mari ngono sawengi sak wulan wis tak mbayang maning punan. Niki luwih titik, luwih elek. Apian uwong sing sembayang nek petang rakaat niku wau tapi saben dina. Ngaji titik-titik tapi istiqomah. Ngaji sediluk-sediluk tapi istiqomah. Iku luwih apik ketimbang tiang ngaji sing akeh tapi jarang-jarang. Napa kok ngoten? Nggih krana hitungan apik lan eleke menungso dalam masalah amalnya itu diprosentase dengan umur. Ngoten. Mila dipun aturaken tuba liman thala umruhu wa hasuna amaluhu. Sangat beruntunglah orang yang panjang umurnya dan amalnya baik sekali. Niku sangat bagus. Ono wong umure dawa tapi tambah tuwek tambah cakang ibadah, tambah tuwek tambah bagus, tambah tuwek tambah cidek nang Gusti Allah niku sae dibanding karo tiyang sing mboten nate utawa umure cendhak, luwe-luwe umure cendhak ibadahe mek titik. Waduh tambah ndak oleh apa-apa niku. Salah wis umure cendhak ibadahe mek titik. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, dadi fal muwadzabatu mongko utawi ajeg alal wirdi ing atase wirid iku min ahammil muhimmi, setengah saking luwih pentingi barang kang penting. Dadi wa hadza utawi iki dawuh sing matur urudul imdad bi hasabil isti'dad niku wau yasluhu iku pantes apa ayakuna yen to ana apa hadza ana iku wajhan dadi wajah salisan kang nomor 3 limaziyatil wirdi kangge keistimewaane wirid alal warid ngalahaken ing atase warid. Bisa jadi kata-kata wurudul imdad niku wurudul imdad bihasabil isti'dad niki wau merupakan wajah yang ketiga daripada wajah lebihnya wirid datang warid. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, mandar muga napa sing kula terangaken niki wau dadosa ilmu ingkang manfaat, dadosa ilmu ingkang barokah. Al-Fatihah. Sakmenten ingkang saged dalem aturake, hadanallahu wa iyyakum wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.